Mana mari pecah bayu wah lakon. Hei, sing kulon dijaga. Nah, kok bunine begitu. Hei.
Ulang salah awak gerak nongkat tegak kowe harap. Kowe kok jeneng mundak jenenge Agung. Ben kowe kopong. Kowe isi ora kantong pibotong kosong karing bunyinya. Mentowani ayo tandi ora kuwuh lakon ora bisa panjang banget. Oh, lakon serware blayu larat tuh. Sudah ora nyai. Sudah ora nyai. Orang kalau siro kendeng Agung sore. Yang kau siji nopo sujur arah pun pakaian tu. Royok legane ati kanca. Ayo ketemu siro Agung. Siapa. Kuyo. Agung sering motor Bawa pun bisa orang terpakai sering siapa hati-hati ini orang musuh sedaki penyalannya kowe karo kowe ayo ojo siji nopo siji Mapo sentro jendramu watekan sama pramu orang-orang wong dina yuda kok sawet kaya kowe dadi mantap lakon padha Pak bulan apa gitu watekan sama mantramu Mapo sentro jendramu urung sore lakon serta karo bayang ayo
Untuk lagi itu aku Mana-mana mari pecah kayu loh, lakon. Sing kulon dijaga. Nah, kong burine begitu. Kau sih dia kan, dari ini